Iwang Suksmadi luwih muga ngayomana mring panjenenganing Sunata Ngamarta. Duh, Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna Sarimbit lawan Koko Prabu Mandura. Ingkang rayi Puntadewa ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene Paduka Sarimbit sampun kepareng rawuh mapaning pendhapi ageng negari Ngamarta Prabu. Yai sami aji. Jumbuh nawala ingkang kula tampi kalenggan sak mangkin. Pun Kakang Ndarawati kinang prapteng negari Ngamarta baya gatine karsa swawi kuwaturi babar kuwaturi medhar Yai. Inggih Yai. Semanten ugi pun Kakang Mandura. Gugut guragapan raos sing manah keng raka. Dupiti nimbalan wonten ngarsanipun Yai Prabu Puntadewa. Pun Kakang Mandura pun Kakang Baladewa nyadong dawuh. Kula muga nganggung jaga milingaken karna. Ngomong inggih Koko Prabu. Jumbuh kahanan kang mapan wonten negari Ngamarta. Udakara sampun trimadya candra kalenggan menika. Ngamarta ketaman pagebluk mayang ora larang sandang larang pangan. Mongko wangsiting Bathara ingkang kula tampi kangge nambah menawi praja Ngamarta Jawata paring sasmita cetha lantaran keng rayi mangsah semedi. Nuwun sewu Yai. Sasmita napa ingkang Paduka Yai Aji tampi amrih kahanan Ngamarta menika enggal saged padhang. Prastawa cetha wisik ingkang kula tampi bilih panandhang praja kala wau sagedipun sirna wonten serananipun Prabu Yai Puntadewa. Murage paring dawuh kang truwaca seranane apa? Seranane apa bebanane apa? Amrih negara Ngamarta iki enggal pulih kaya wingi Ngamarta enggal kalis ing Rubeda. Serananipun kedah mujudaken tetembungan Pancamurti Among Tani Anutu Jata Rukmi alune Lingga Purusa lumpange Badhong Kencana. Menika sasmita ingkang kula tampi duh Prabu. Menika cangkriman menapa swawi kuwaturi paring dawuh Prabu. Dadalah Napa Kresna lenheng nganti godhoh Yai Prabu yasa ngaweng tias. Miat soleh ngarini yo jagat do Bathara Pangestungkara jagat Yai. Yai Aji Puntadewa menika wangsiting Jawata nelakaken bilih badhe sirna pepetenging jagat menawi saged mujudaken Pancamurti Among Tani. Nun inggih. Sasmita ingkang tinampi Yai Puntadewa Pancamurti Among Tani anutu Jata Rukmi alune Lingga Purusa lumpange Badhong Kencana. Mekaten Yai. Nun inggih. Leres Koko Prabu. Kamangka keng rayi Puntadewa babar pisan dereng mangertos tegesipun tembung kala wau menika menapa. Wah. Jlethek Kresna kakangku. Yai Werkudara piye? Aku arep takon kelawan Jlethek Kresna kakangku.
takon perkara apa? Sambung rapete Pandhawa lawan Ratu Ndrawati kuwi apa? Jagat wis nyekseni antare Kresna kelawan para Pandhawa kuwi ibarate kreta jaran lan kusire. Kreta jarane sapa, kusire sapa? Kreta jarane adi-adiku para Pandhawa, kusire pun Kakang Ndrawati. Wis ngaku lahir batin gelem dadi kusire Pandhawa. Jagat nyekseni lahir batin Ratu Ndrawati ngusiri marang para Pandhawa. Yen wis pancen ngaku lahir batin morage wedarke. Jlentrehno tembung iki mau tegese kepiye? Kreta jaranmu padha bingung ora iso negesi tembung iki mau. Wis sak lumrahe kewajibane kusir medhar babar wangsiting dewa iki mau. Yo, Yayi. Yayi Kresna kadangipun Kakang. Siadi yen pirsa enggal Wedarna. Muga-muga bisa dadi srana bingkas pagebluk kang mapan ana negara Ngamartahi, Yayi. Yayi Puntadewa, Yayi Werkudara kok Prabu Mandura. Ah, iya piye? Piye, Yayi piye? Wangsiting Bathara, wangsit Winursita ingkang tinampi Yayi Puntadewa mrih padhanging swasana kala wau. Pancamurti among tani, panca menika tegesipun gangsal utawi 5. Dene murti menika werdinipun tunggal. Ingkang mekaten tembung Pancamurti menika saged winastan sarira gangsal ingkang sampun manunggal. Sarira gangsal ingkang sampun manunggal menika sinten Koho Prabu? Mboten wonten sanes kejawi kadang-kadang kula para Pandhawa piyambak, Yayi. Pancamurti kuwi tegese para Pandhawa. Yayi Werkudara iya. Wah. Aja mertanggung olehmu paring dawuh. Morage babarna dimen cetha Pandhawa bakal mbokon apa? Aja wigih areringa. Enggal paring dawuh, enggal paring sabda nadyan lebur tumpur dadi lebu aku lega lila waton iso dadi jalaran kamuktene bebrayan agung. Werkudara saguh nindakake apa wae sing dadi dawuhmu waton kahanan Ngamarta iso pulih ayem tentrem kaya wingi-uni. Ing ngarep mau Yayi Aji Puntadewa ngendika yen to sranane Pancamurti among tani, tegese para Pandhawa kudu madeg dadi among tani. Wah, iya. Wis cetha tumraping Werkudara yen mengkono arep kakangku. Aku jaluk pamit. Jlitheng Kresna kakangku, aku jaluk pamujimu Baladewa, aku jaluk pangestu. Ya Yayi Werkudara, ya tak pangestuni. Banyumili pangestunipun Kakang Mandura tumrap Siadi. Jlitheng kakangku, pangestumu sing tak jaluk. Yayi Werkudara bakal lumahku menyang ndi? Jare kon nindakake jejibahan dadi among tani. Kosek to? Kosek. Apa Siadi Yayi Werkudara kuwi wis ngerti apa bae kang kudu ditindakake? Apa Yayi Werkudara iso among tani? Wah, yen babakan tetanen nadyan sithik-sithik aku ya ngerti. Yen mung luku, nggaru, ndaut, tandur, ngrabuk kabeh wis tak lakoni. Jodipati guringe tak tanduri tomat. Tak tanduri lombok. Kenapa tanduri apa wae ning aja pisan-pisan nandur perkara. Ora. Kowe nek kowe nandur perkara ndak ngrepotke rombongan. Ngerti ora? Kena nandur kena nanging kudu nandur kabecikan. Ngono kuwi. Mergo yen Siadi kuwi nandur perkara kanca ruangmu sing padha repot le nutup-nutupi piye carane ngono. Ngerti? Yo. Paham? Dong. Lho, dong iki apa iki Werkudara kok omongane dong. Iki mau lagi batangane tembung Pancamurti among tani Werkudara. Lah banjur tembung Anutu Jata Rukmi alune nganggo alu lingga purusa. Lumpange Badhong Kencana. Apa Yayi Werkudara wis ngerti tegese? Ya kowe wis ngerti urung kowe iki, Piye? Siadi wis ngerti urung?
ora wawe. Ditakoni ngreng karo wawe. Aku ki mikir. Mbok ki pikira nganti pirang-pirang jam nek ora ngerti ya ora iso ngucap, ora ngerti. Mbok bloko suta wae. Jeneng kakangku, adimu Jodipati ora ngerti. Ngono. Iya. Yo piye? Yo aku urung ngerti. Lah ra ngono. Kresna. Koko Prabu. Mbok ora neroke pun Kakang. Lah injih wong. Sepisan mawon saged kok dadak kaping kalih. Aku nek ora ping loro ora marem, ngerti ora? Werkudara tuturana iki. Dheweke urung ngerti apa tegese tembung mau, ngono. Lah urung ngerti wae kok sak arep mangkat. Kowe iki piye to Werkudara? Besok meneh iki aja grusa-grusu, aja kesusu, aja tumandang yen durung gamblang. Koko Prabu Mandura menika rekake ya melu ngandani Werkudara. Lho, aku ki wong tuwa, wajibe ngandani bocah-bocah sing urung pono sing durung ngerti kuwi mau. Ngono. Kala wau Werkudara nyuwun pamit. Nyuwun pangestu Koko Prabu Mandura. Keng menapa Koko Prabu Mandura nggih mangestuni kelawan Werkudara? Oh iya ya. Nganu Yayi. Baladewa ki jejere wong tuwa. Wong tuwa ki yen dijaluki pangestu kudu entengan paring pangestu marang bocah nom. Yen ora tak wenehi pangestu mengko ndak aku diarani wong tuwa sing cedhil, wong tuwa sing udil gur pangestu ora kulaan wae kok malah ora diwenehi, ngono. Sing nom karo sing tuwa lha tik padha wae ora ana bedane. Jlithong kakangku. Werkudara piye? Morake babarno. Wedarno tembung sak banjure kuwi tegese piye? Aku enggal tumandang. Tembung sak banjure anutu Jata Rukmi. Ndara? Piye? Jata Rukmi kuwi dasa namane wit pari kang gabahe dumadi saka kencana utawa saka emas. Ya. Jata Rukmi kuwi tak baleni Jata Rukmi kuwi gabahe kang dumadi saka kencana utawa gabah emas kang uga sinebut pari Jata Kencana. Dene tukule pari Jata Kencana mau ora ana liya mung mapan ana ing Kahyangan Suralaya Yayi. Yen mengkono aku njaluk pamit. Dina iki Pandhawa kudu sowan ing Kahyangan Suralaya saperlu nyuwun winih pari Jata Kencana utawa winih pari mas kang mapan ana Kahyangan. Ya bener kang dadi aturmu kuwi bener. Nanging sabanjure para Pandhawa uga kudu jinangkepan pusaka loro. Pusaka loro apa wae Yayi? Injih, Koko Prabu. Kedah jinangkepan pusaka kalih menika menapa kemawon. Pusaka loro aran Lingga Purusa kelawan Badong Kencana. Sing duwe pusaka loro kuwi mau sapa? Kekarone kuwi pusaka kadewatan. Lingga Purusa kuwi kagungane Sang Hyang Bathara Guru. Dene Badong Kencana kuwi ingkang kagungan garwane Sang Hyang Siwah Buddha kang sesilih Bathari Uma kang samengko makayangan ing Dandang Mangure ya ing Krendawahana peparep Bathari Durga. Kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut. Saknyatan iku kanyatan kaki. Duh Koko Prabu Ndarawati. Kula ngaturaken gungging panuwun ingkang tanpa pamit dene paduka paring pepajar tumrap para Pandhawa. Injih, sepisan malih kula ngaturaken gungging panuwun mugi-mugi syarat srana kala wau sembada damel padhanging kahanan ngamarta ora Bu. Injih Yayaji, injih. Sanget pangajeng-ajeng kula mangke sirnaning pagebluk ngamarta menika saged ndayani tentreming negari Dwarawati ugi Yayi. Injih Yayi. Semanten ugi pun Kakang Pandura.
Ing mangkipun Kakang Baladewa nderek ngepek eyom katrimani kadang-kadang Pandhawa, mugi-mugi waluyaning Praja Ngamarta jalari tentrem bagya mulyaning kawula sak negari Mandura. Yai Werkudara, Mbarep piye? Siadi aja kesuwen ya, Di. Enggalo swana ing kahyangan Suralaya. Nyuwun ngampil rerengganing kahyangan wujud parijata kencana sarta pusaka kadewatan lingga purusa. Minangka srana nggone para Pandhawa bakal ngayati among tani. Wah, iya. Yen kaya mangkono, adhimu lanang estoke dawuhmu mbarep. Yai Harjuna wonten dawuh Koko Prabu. Swana Pandi Bathari Durga nyuwuna ngampil pusaka Badhong Kencana ya Yai. Kula nun inggih. Pangestunipun Koko Prabu Puntadewa ingkang kula suwun. Ingkang rayi madu ora badhe mboyong pusaka Badhong Kencana minangka jangkeping syarat srana Pandhawa nggenipun badhe ngayati among tani. Koko Prabu Ndarawati. Arjuna piye? Pangestu Paduka ingkang kula suwun. Banyu mili pangestune wong tuwa tumrap jeneng sira Yai. Soroting mantan sumula amadang jro pasarean ngenani wadon remu-remu Yayaji wonten dawuh Prabu. Nyai Puntadewa, kula suwun wiwit kalenggan menika ngantos syarat srana makempal mapan wonten Praja Ngamarta kangge miwiti ngayati Pandhawa nindakaken ayan namung tani. Monggo sesarengan kula dherekaken manjing sanggar pamelengan meminta sing Bathara amrih lampahipun Werkudara kaliyan Harjuna kalih sing rubeda. Nom inggih. Ingkang rayi Puntadewa namung sendika ngestuaken dawuh Paduka Prabu. Prabu Mandura. Yai Kresna piye, Di? Monggo sarengan manjing sanggar pamelengan meminta sing Bathara Prabu. Ya, ayo tak dereke Yai.
remeng-remu sarta Hyang Pratangga pati himawan soto nawangi hangganing altaka manampak kumiring mawe srebing sarira manampak humiring mawe srebing sarira ora krasa lakuku wis tekan sukune Gunung Himalaya ya wukir tengguru ateges sadungkapan maneh Werkudara bakal temeka ana ngarsane pukulun Bathara Guru ing Suralaya yen mengkono bakal tak gelak lakuku murih bisa enggal boyong kekudangane barep kakangku Amrih Ngamarta enggal padhang kahanane seranan nyun ana menungso sing munggah papan kene iki. Padet, padet. Brahmara manguswa nyumbreng ngangkat dikaronaning kaswasa aning marga amal agung Adi bala upata ana titah wujude gedhe dhuwur prapta papan kene Yayi apa Yayi bala upata weruh iki sapa Kakang Pukulun Cingkara bala aku ora roh Kang babar pisan aku lagi ngerti iki mula gage takonana la dalah ana titah pujang karo mengko dhisik morage ngaku sapa jeneng mulan mengku arep apa diri temeka ana lawang sira matangkep enim ya tambuh lawan aku panenggak Pandhawa Satriya Jodipati Werkudara sing dadi aranku bali kowe sapa kowe Werkudara iya ladalah Werkudara lek nomripatmu jerengen gobokmu sumurapa aku Jawata kang tinanggenah rumeksa papan kene bebisikku Bathara Cingkara bala
Dene aku adine lanang Werkudara Sumurupa. Aku adine Kakang Pukulun Cingkara Bala bebisikku Bathara Bala Upata. Cingkara Bala lawan Bathara Bala Upata. Heeh. Aku sing reksa lawang sela matangkep. Ya aku sing jaga papan kene Werkudara. Ayo. Apa sediamu dene munggah nganti tekan papan kene mapaning sela matangkep? Apa sediamu? Wah, tiwas kebeneran. Kebeneran piye? Tiwas kebeneran aku bisa ketemu lawan Pukulun Bathara Cingkara Bala lan Balapata. Kawruhana aku bakal munggah ing Kahyangan Suralaya. Morake aku tuduhna dalane anggonku sowan ana ngarsane Pukulun Bathara Guru. Kowe gatine apa kowe bakal sowan ana ngarsane Pukulun Bathara Guru? Werkudara. Kowe kudu ngerti yen pranatan Kahyangan kuwi ora kaya pranatan ning jagat raya, jagat padang ing donyamu kono. Kene pranatane para dewa beda karo pranataning menungsa. Menungsa kuwi ora kena sak senenge dhewe pengin sowan Pukulun Jagatnata. Kejaba yen Pukulun Bathara Guru pribadi sing ngersake nimbali marang menungsa, kuwi kowe kena liwat ngono. Nadyan mengkono nanging reh ning wigatiku iki ana sambung rapete lawan karaharjane para kawula ngamarta. Paripaksa Werkudara kudu sowan ana ngarsane Kaki Pukulun Bathara Guru dina iki. Weh, lah dikandhani kok ngeyel bocah iki. Kowe iki ora kena mbacut, kowe kudu bali. Yen sing jaga lawang ora bukake lawang kowe meh ngopo? Ayo bali. Ayo bali Werkudara. Entuk bacut ora entuk bacut. Kowe ora wedi karo siku dendaning dewa. Aku isih luwih wedi yen tetel jiwa kasatriyanku. Mula wis sak kloron Bathara Cingkara Bala Balapata. Ayo aku jaluk tulung. Wengakno lawang sela matangkep aku bakal lewat. Lawang sela matangkep bakal mengo yen kowe iso ngasorke aku sakloron. Yen mengono enggal maju kewara ngarsa. Gigit sung pengapit pedhot kulumu, ha? Hati-hati di Adeko Werkudara. Wah! Hei! Hei! Wes lah, ora ngalih kenek tungkakmu iki kok. Ah! Ora apa-apa. Hei! Loh. Oh. Edian. Atos tenan Werkudara. Ayo. Adepono Werkudara. Ah! Oh. Ah! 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 Ya. Hup! Ah! Oh, aduh.
Wah, ulun iki dewa. Malah kok tungkak guluku. Biasa tarik Werkudara. Wong edian kowe. Ayo, yen pancen aku dewa sing jaga lapang matangkep Werkudara Adepana. Nadyanto dewa Werkudara ora bakal wedi, ora bakal mundur secangkah. What? Wah! Wah! Pangestumu di KO. Alah wae wong aku karo kowe iki gaweane satpam jaga lawang ora tau gelut. Sajae Werkudara kowe ndak dina gelut terus.
Werkudara nyikut kuku-kuku ora. Liyane katut munggah kabeh. Mundur. Mundur, Kang. Adimu Balapata sing maju. Hati-hati, rasah meling. Adine lanang sing maju. Balapata. Ayo. Aja mung adine rebutan bareng ora mundur sejangkah. Yo. Tanda mati we. Colke kok ngapake? Waduh. Kowe kok kecekel, Di. Aduh, tulung ana, Kang. Aku kecekel, Kang. Waduh. Wah! Dodo mentap lir ngetap jojo bang maring ngis Gumecut paduning ladi netra kocak ngundar andir Werkudara tulung Werkudara aku meh kok kapak kowe Werkudara kowe sakloron bakal tak dukumba aduh mati aku aja dukumba aduh mati aku gosik tadi yen buta lumrah didukumba sirahe mesti pecah njur mati ning aku karo kowe iki derajate dewa mosok dewa mati musuh menungso Ding lali aku nadyan to dewa ora kena ing pati nanging dewa kena ing lara hayo dibuktekke luwih atos tekate Werkudara apa luwih atos sirahmu sakloro tak dukumba ambal-ambalan mbuh dadimu Werkudara ai tolong
remeng-remeng sorot Hyang Pradangga Pati Himawan setonani Atap para Hapsari tumonton ring sang Dwija kadyunggal warsajiwa gasing tiasda keweran ning Karyanira samyomyat rengganing Prabata Berkinjong Pak Papong bobolo ngalinjo desa apa sing gawe ladalah. Layak to layak kahanan kahyiwangan horeg. Jebul tinemune Werkudara jeneng kita kang munggah ing kahyiwangan kene ya nggih. Kakek Narada iya. Upama ora ana kakek Narada sing jaga sela matang kepitak bukumba pecah ndase. Yen ngomong bojo kasar-kasar. Dewa kok dindas-ndaske. Ya Dik ya. Heeh, Kang. Jengkara bala bata sing dadi pepalang lakuku anggonku bakal sowan ana ngarsane pukulun Bathara Guru. Lho sik. Ancas sedya kita apa dene jeneng kita Werkudara bakal sowan ana ngarsane Ngadi Guru. Morage maturna. Nggih. Werkudara, matura Kang Trewaca. Sowan kowe kahyangan, aku diutus mbarep kakangku lawan Jeliteng tresna kakangku. Supaya sowan ana ngarsane pukulun Bathara Guru. Saperlu ngampil renggan kahyangan Parijata Kencana lan pusaka kadewatan Lingga Purusa. Kekarone bakal dienggo srana ngruwat pagebluk ing praja Ngamarta. Minangka sarana kanggo para Pandhawa bakal miwiti among tani. Aladalah. Dadi iki dina para Pandhawa bakal ngayati among tani. Iya. Minangka sarana sirping pagebluk. Pancen bener. Syarat selanane nganggo pusaka kadewatan mau. Iya. Ger Werkudara. Kakek Narada ana dawuh apa? Ngene nggih. Kawurana lamun to dina samengko Yayi Pukulun Jagat Girinata ya Adi Guru. Kuwi lagi tindak ngangklang jagat.
Adi Wulan Bathara Guru ora lenggah mapan Kahyangan Suralaya nanging lagi ngangklang jagat. Wondene panjenengan Wulan Bathara Narada ingkang tinanggenah nunggu Kahyangan Suralaya kene. Wah, Kakek Narada. Piye? Yen pancen Wulan Bathara Guru jengkar ngangklang jagat ora dadi sabab bakune Werkudara bisa nyilih pusaka kadewatan Parijata Kencana utawa Winih Emas lan Lingga Purusa. Parijata Kencana kuwi pancen bener renggan kayangan. Saben dina mapane uga ana ing Kahyangan Suralaya. Nadyan to Parijata Kencana kuwi ora ulun paringake, nanging ulun bakal maringke winihe Parijata Kencana. Winihe Parijata Kencana. Heeh. Winih iki mengko yen wis kok gawa nyang Ngamarta kok tandur. Kuwi dadi Parijata Kencana Parimas. Dirabuk apa ora? Rasa. Wong pari kayangan kok dadak dirabuk. Iki parine wis subur karepe dhewe. Ya. Ngaturke gunging panuwun yen kaya mangkono. Dene babagan pusaka Lingga Purusa kuwi pusaka agemane Adi Guru dhewe. Sing ngasta ya panjenengane pribadi. Dadi aja dadi atimu dina iki ulun ora bisa maringake wujuding pusaka Lingga Purusa. Awit kuwi mau dudu wenang ulun ya nggih Werkudara. Yen mangkono ora dadi apa sing baku aku entuk boyong winihe Parijata Kencana. Bakune Werkudara wis entuk winih emas saka Kahyangan Suralaya. Minangka sarana ngayati para Pandhawa nggone bakal among tani. Kakek Narada aturke gunging panuwun marang Wulan Bathara Guru. Iya nggih. Yen pancen kaya mangkono, marage winih Parijata Kencana iki tamanana ya Werkudara. Wong ngendriya kok kanduan riman lerleno ampanen yang pulsa mangku sandya utama. Iki wujude winih Parijata Kencana. Winih Parimas kanggo para Pandhawa kene bakal miwiti ngayati ampong tani. Iya. Aturke gunging panuwun. Ning ya kuwi sing ati-ati. Ambak sakwinih ning iki ana dayane ya Werkudara. Ajenana winih. Anggonmu nandur kudu nganggo tata cara. Para Pandhawa sadurunge nandur kudu nglakoni pasa brata. Iya. Apa sing dadi dawuh Kakek Narada taestoke dawuhmu? Katurke gunging panuwun tak gawane winih Parijata Kencana iki.
mlayune ulun teko kene. Nggih, Lun. Upama aku ora enggal teko wah pecah ndasmu kowe. Werkudara bocah glendam-glendem ning galak. Dititeni wong anggere ora kakean doyan ngomong kuwi sok ala mangsa tegelan, ngerti ra? Tegelan. Ning wong nek cerewet kuwi mentalan. Lah kok mboten wonten bedanipun, Lun. Tujune aku teko rene ora teko kene bres. Pecah sirai. Udan deres. Sembrono sing ati-ati. Bathara Cingkara bala-bala upata iki jenengmu ning ndi wis kondang. Kowe wong loro iki wis kondang sing tukang jaga regol sela matangkep. Kowe iki dadi satang. Sing jaga gerbanging Kahyangan Suralaya. Mula ta mula, yen esuk ki olahraga, awake ditata. Lagi gelut kaya ngono kalah. Ngisi-sini. Ngucemke asmaning para Jawata. Nggih. Nggih, Lho. Eling-eling. Lari-lari. Olahraga. Oh. Tuwak ngono lah ora. Esuk tangi turung rokok. Ditut. Mlaku-mlaku. Muncang-mancing. Ora tau olahraga sing murah meriah. Napa niku, Lun? Mlayu-mlayu. Sebabipun napa kok dewa iso mlayu-mlayu? Mergo duwe sikil. Kowe piye ta kowe? Dadi apa wae sing duwe sikil iki mesti iso mlayu ngono. Kula tak takon nggih, Lun. Apa? Meja kursi niku sikile papat kok ajeg ning nggon ae. Lho. Wah, kowe iki dewa bodho. Meja kursi ki ning nggone ki mergo benda mati. Kabeh benda mati mesti ning nggon ora iso mlayu. Sampeyan tau ngerti pit montor. Wis. Niku benda mati malah mlayune banter. Digas mak nyerempet cengel sampeyan. Wah, angel bisa kirungane. Pit motor kan iso mlayu banter mergo kae duwe mesin. Dadi Ing kabeh wae nek duwe mesin mesti iso mlayu banter. mesin jahit niku mung tenguk-tenguk ning got. Sampeyan paring piwulang mbok maton, ora ngawur gawar kaya ngoten. Wong nyatane nonton mungsuhe, Lun. Yen mungsuhe Werkudara kula kalah lumrah. Ning upama sing munggah Kahyangan sanese Werkudara, wah mesti kula Menang kowe menang. nggih dereng kantenan. Eling-eling. Kowe dina iki gandeng kowe ngecemke asmaning para Jawata kowe kalah musuh titah wantah. Kowe tak pidana. Waduh, Pidana napa lho? pidana menapa? Ora entuk jatah mangan saka Kahyangan. Iki lepas. Iya. Lepas. Ora ning uang makan mangkat mulih, lepas iki. Poso seminggu. Ha nggih pun mboten napa-napa. Nek ora mangan gawean kula pun lho. Bakunipun kula janji prasetya menawi wonten titah ingkang badhe munggah Kahyangan kula ingkang tanggel jawab tak cekel rembug.
Sigrabala kang tumingal prang campuh samya ngedalu lur cadet pileting godo oh milahing sarade selikur dina mangko to ngger anak-anakku aja kaget ya Jaramaya sangadang dina samengko pun ibu mamiji sowanmu ya ngger Kang Putra Jaramaya nyadhong dawuh ibu gugup guragapan rosing manah ewadene Kanjeng Ibu Bathari Permuni hamiji Kang Putra Jaramaya menapa gatos sing karsa suwi kula aturi mbabar kula aturi medhar kula ngangklungaken jaga nilingaken karna kula sumurupa dina samengko kabar wis ngebar pawarta wis warata lamun ta para Pandhawa bakal ngayati dadi ambong tani para Pandhawa badhe tani kuwi wangsiting Dewa Mrih Ngamarta bisa dadi negara sing ayom tentrem gembah ripah Klajinawi mongko nyatane yo nggih syarate para Pandhawa bisa ngayati ambong tani kuwi salah sawijining syarat ora ana liya apa kejaba kudu digenepi wujude Badhong Kencana mongko salumeng bumi sakurping langit sing darbe pusaka Badhong Kencana kuwi ora ana liya mun kejaba pun Ibu Bathari Permuni menapa Kanjeng Ibu Bathari Durga badhe prapteng negari Ngamarta ngampili wujude pusaka menika babar pisan ora ana legetane ngantiku bakal nyili wujuding Badhong Kencana kanggo para Pandhawa marmane jeneng sira tak wiji mangarsa pun ibu mung bakal paring dawuh dina samengko dandang mangure beteng ana sing kandel jagang ana sing jero lamun ana para Pandhawa kang bakal mlebu ana dandang mangure sing tak jaluk diundurke dibalekke yo nggih Jaramaya kowe sagop apa ora nggih oh lada Buta Pandhawa tata gadehe saya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Lamuta Kanjeng Ibu Bathari Durga ingkang paring dawuh ingkang putra sakadang boten badhe swala Ibu kalenggan samangke kula sakadang nyuwun pamit tata-tata betengi dandang mangure amrih Pandhawa boten sembada mboyong Badhong Kencana bagus yen kaya mangkono budal dina iki yo nggih kula Jaramaya sendika mestakaken dawuh Ibu wis rampung
Adine sinden yo sirah. Mati. Bapak, bapak. Sindene kompak. Lampune padangke Mas, padangke lampune. Wah. Men ketok bleguk-bleguke sinden. Coba bareng. Pang-pak bumpak bobobol. Nek maju pundake maju. Mundur pundake mundur. Wah. Kamera ke presiden. Wah, coba. Ciro lu ya. Papa, buka mundur. Maju. Asik. Mundur. Oke. Maju. Oh. Mundur. Jaipong. Belagu. Bareng rapati cethok siji-siji. Nomor loro saka kene.
Ayo Lil. Tunjukkan kehebatanmu, iramane sesuai kenong. Awas. Jiro lu ya. Asik. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Bleguk, bleguk, bleguk Mas Putra. Asik. Nek ngene tok aja terus ngene. Bareng ngene kok terus njaluk duit ngene. Coba sing pinggir dhewe iki, sing cilik dhewe iki. Menginge sithik, Lek. Ayo Mel. Oke, awas. Jiro lu ya. Maju, maju, maju. Oke. Mundur, mundur, mundur. Asoy. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Klutik, klutik. Kok klutik-klutik? Tasnya cilik oh Pak. Kowe rasa kuwatir. Cilik engko nek dilus-lus bleguk dhewe. Nomor 3, Indri. Siap dibleguk-bleguk, Indri? Siap. Oke. Eko. Oh iya. Oke. Oke. Was. Jiro lu ya. Bapak, bapak. Ayo Pak Bung, Pak Bung. Ayo, ayo, ayo. Pak Bung, Pak Bung. Pang Pak. Pang Pak. Kok Oh, kalau bapak? kinten bapak ngoten. Kok ayo Pak Pung. Nek ngejak Pak Pung bapak aja saiki. Lah kapan Pak? Sesuk bar wayangan. Wah, Pak Pung karo bapak enak. Aja. Oh, arep Pak Pung diloni. Coba Yosi Dian Pratiwi. Iki nyinden ning kene wiwit SMP nganti saiki wis profesor. Awas. Wah, iki Yosi lovers ya akeh. Iya. Awas. Jiro lu ya. Pang Pak. Pang Pak. Pak Bung, Bung. Maju, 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 maju. Mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Bleguk, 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 bleguk. Iki obat entek nek iki. Denny, ayo Den. Selamat malam Den. Selamat malam. Iki sinden apa tukang parkir? Sinden oh, cantik kok. Oh, cantik ya. Gak ngomong cantik tak bacok. Waduh, ya iki. Ngene diarani sinden gawane birang. Waduh, hidupe apike. Ketok le blalak-blalak. Siap bleguk-bleguk ya, Den? Oke. Oke. Awas. Jiro lu ya. Bapak. Bapak. Maju. Mundur. Oke. Maju. Mundur. Jaipong. Bleguk. Waduh. Aku nek sing bleguki kowe aku blenger lah. Terima kasih atas kemblegukanmu. Mwah.
Wah!
kang